Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'dah la hawla wa la quwwata illa billah. Segenap para sesepuh, para bini sepuh, para kiai wabil khusus, saudara kami, teman kami, Ketua BJNO Kabupaten Banyuwangi, Al-Mukarram Raden Kiai Haji Ali Maki Zaini, saudara kami Agus Haji Fahim Ruyani, bapak-bapak dari kepolisian, dari semua tataran pemerintahan yang ada dan semua warga masyarakat di Pak Kedung Gebang, wabil khusus tokoh-tokoh agama yang hadir pada malam hari ini. Keranten kula dipun kabari kalian saudara beliau kalau mriki niki bukan hanya lintas mazhab tapi juga lintas i'tiqad. Alhamdulillah walaupun dengan sangat mengecewakan, sangat tidak sesuai harapan, kami bisa kawan hadapan panjenengan semua dalam sakit. Jenengan menawi bahasa Jawi sakit nggih? Oke. Ngono nggih bahasa Indonesia bareng lho awakmu. Oh. Kula ngapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya keranten situasi dan kondisi dalam sowan sangat terlambat. Iku Mas Tahir iku. Niki senior kula wonten Ploso. Ini Pak. Niki termasuk bintangnya Al-Falah Ploso saking Banyuwangi. Kula sejatose dipun timbali kalian Mas Priyo wonten mriki niki mboten patek paham nek ternyata acarane sakmenten kathahe piyantune. Kanten perjanjiane wis to Gus, pokoke ngopi ning tumpah tanah lahirku. Beres. Wis to teko tok ae. Mboten ngeten niki situasine. Kula nembe ngertos nek ternyata didamelaken acara sing luar biasa niku wau sonten. Dan ketika kami tanya, acaranya jam berapa? Tenang kok jam-jam 9, jam 10 aman. Ternyata setelah kula nggih tenang-tenang mawon dipun dawuhi kalian ibu kula kapurih ngeteraken berobat. Nembe ngupui saudara priyo niku. Bolo-bolo wis do kumpul, Gus. Lha iki adoh Pak gak nutut to, Pak? Nutut wis to. Ya, alhamdulillah ala kulli hal kula saged sowan. Mugi-mugi sowan kula estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados silaturahim antarane kula lan panjenengan sedaya. Dados tepang antarane kula lan panjenengan sedaya. Menawi acarane napa ngoten hakikatul amr kula mboten paham. Acarane apa sakjane? Awakmu iki kegiatan iki mok kon nyapa? Apa? Bab apa asline? Asline kegiatan ngene iki bendinane kangge apa? Oh no. Lah biasanya kumpul-kumpul ngene iki biasane apa acarane? Oh, ternyata jawabannya saudara Priyo acarane pancen biasa kumpul ngaji nek wong kene. Oh, luar biasa. Luar biasa tenan. Nggih. Sing paling prinsip nek kula niku santri nggih. Kula niku santri. Mumpung mriki niki wonten lintas keyakinan bahwa sebetulnya yang paling baku perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah bagaimana kita sebagai santri, sebagai orang Islam, wong mukmin niku sing paling penting memastikan bahwa keberadaan kita bukanlah masalah atau penyakit bagi lingkungan kita.
Keberadaan kita sebagai seorang santri, keberadaan kita sebagai orang Islam sama sekali bukan muskilat kagem tanggi-tanggi ini, kagem lingkungan ini. Suatu ketika Rasulullah dipun suni pirsa kalian sahabat, ayul Islam afdal ya Rasulullah. Jawaban beliau, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Islam terbaik itu Islam yang bagaimana? Beliau menjawab, man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Ay khoslatu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Artinya adalah perilaku orang yang ada di sekitarnya itu benar-benar merasa aman, nyaman, tenang akan keberadaan orang tersebut. Iki wong Islam tenan. Di beberapa hadis yang lain Rasulullah mengatakan al-muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Wong Islam itu, santri itu harus memastikan bahwa tidak ada satupun orang yang berada di lingkungannya, baik itu keluarganya, tetangganya, yang merasa tersakiti akan keberadaan ia. Bahkan nuwun sewu, walaupun mungkin lingkungannya kebetulan mboten Islam, utawa setengah Islam modelnya kayak ngeten-ngeten. Lah saestu, kula malih kemutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku natos dawuh, man dolama mu'ahaja awin taqasahu au kallafahu fawqa ma la yutik au akhadha minhu syai'a min ghairi tibi nafsi fa ana khasmuhu yaumal qiyamah. Man dolama mu'ahaja, kok ono wong Islam zalim, artinya melakukan tindakan-tindakan yang tidak semestinya terhadap non-muslim, terhadap orang yang tidak seagama dengannya, terhadap orang yang tidak sekeyakinan dengannya, awin taqasahu, atau ngino, intikos niku kan istihqar wal istihfaf, bully, cara sakniki ngoten nggih, bully, ngino, nyepelek, au kallafahu fawqa ma yutik, atau memaksa non-muslim tersebut untuk melakukan hal-hal berat yang jelas tidak ia mampu. Au akhadha minhu syai'a min ghairi tibi nafsi, utawa krana ngrasa Islam, dumeh Islam, meyakini ini adalah agama yang paling benar misalnya, kemudian dia semena-mena mengambil sesuatu tanpa semestinya, merampas opo misalnya, jipuk barangnya opo misalnya, fa ana khasmuhu yaumal qiyamah, pasti saya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan menuntutnya besok di hari kiamat. Ono wong Islam kok sakarepe dhewe kambek non muslim, tidak melakukan tindakan-tindakan yang bersifat Islam, pasti akan dituntut oleh Rasulullah di hadapan Allah yaumal qiyamah. Bangane nek dina niki ade saged kumpul-kumpul, bahasane Bang Priyo ngaji bareng, yes katakan ngopi bareng, cuman gak ono kopi ini. Nggih, Jan Saudara Priyo Jan tidak menghargai 171 kilo yang kami lakukan. Kula niku saking Situ Bondo wau mriki niku teng GPS 171 kilo. Aku wah. La ilaha illallah, ya wis gak apa-apa. Demi persaudaraan. Lah tenan apa lagi saestu. Mboten napa-napa. Prinsip apa? Al-Islam menika pancen sebagaimana didhawuhkan oleh para ulama, para masyayikh kita, para guru-guru kita. Al-Muslim kama yu'jaru ala fi'lil faraidi, ala fi'lil wajibati wal faraid. Fa innahu yu'jaru ala tarkil adza wad darar anil khalqi.
Dadi santri iku, wong Islam iku, sebagaimana dia mendapatkan pahala karena melakukan hal-hal yang memang menjadi kewajiban dan tanggung jawabnya. Misalnya koyo salah, poso, zakat, kaji, dan lain sebagainya. Apapun itu. Orang Islam juga akan mendapatkan pahala yang luar biasa ketika dia mampu memastikan bahwa dia tarkil adza wadzarar anil khalqi. Memastikan atau paling tidak meminimalisir terjadinya tindakan-tindakan yang tidak diinginkan, tindakan-tindakan kriminal atau apapun itu yang kira-kira bisa mengecewakan orang lain. Makanya kalau teng pundi-pundi matur, kita ini jangan sok-sokan kemudian merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mampu memiliki hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Merasa mengikuti Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, kemudian kita tidak mencoba membangun hubungan di antara sesama. Guru besar kita, Simbah Kiai Nawawi Al-Bantani, beliau mengatakan, inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini. Semua perintah Allah subhanahu wa ta'ala yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kembali kepada dua hal. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Hanya dua hal, ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Yang pertama adalah memastikan keimanan kita aman, bagaimana kita beribadah ubudiyah ke hadapan Allah sebaik-baiknya, semampu-mampunya. Kata Rasulullah, idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum, ketika itu merupakan perintah, lakukan semampunya. Wa idza nahaitukum anhu fantahu, ketika itu merupakan larangan, sebisa mungkin harus kita hindari sejauh-jauh. Yang pertama itu. Yang kedua adalah asyafaqah li khalqi, membangun apa nggih? Rasa cinta, kasih sayang di antara sesama. Hanya itu tok. Jadi perintah Allah Ta'ala lewat Mbah Kanjeng Nabi niku asline mek loro tok. Siji, pastikan keimanan kita aman. Yang kedua, pastikan kita ini memiliki rasa sayang, rasa cinta terhadap sesama. Pun makanya di beberapa ayat, rata-rata perintah Allah Ta'ala niku pancen paket dan tidak bisa dipisah. Tidak bisa dipisah. Misalnya kalau terus aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimus shalah wa atuz zakah. Salat itu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek zakat, mengeluarkan sesuatu itu pasti dengan sesama. Saman salat gak gelem zakat, utawa saman zakat tok gak gelem salat, muskilat. Masalah. Anishkurli wali walidaik misalnya, dawe Allah Ta'ala. Kowe kudu matur suwun nang aku. Kamu harus punya rasa syukur terhadapku sebagai penciptamu. Sebagai Tuhan satu-satunya. Tapi jangan lupa, kamu juga harus berterima kasih kepada kedua orang tuamu. Iki yo paket. Sampeyan gaya-gayanan bendino jamaah, bendino ibadah, bendino wiridan. Mbek wong tua gak ngergani, mbek wong tua gak menghargai. Gak duwe bir, gak duwe. Bire beda. Dadi bire cah pondok mbek birmu gak padha, paham ra? Gak duwe. Apa jenenge? Apa jenenge? Ya birul walidain iki lho maksudku apa jenenge? Bekti. Saman gak duwe bekti nang wong tua, gagal. Sak pira hebate ibadahmu tapi awakmu ora iso matur suwun nang wong tuamu, gak iso ngladeni lan maremne wong tuamu. Pertanyaan besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggo saestu niku. Itulah kenapa kemudian Rasulullah mengatakan inna rajul la yamutu walidahu wa huwa akun lahuma. Ada di antara kita ini orang yang belum sempat berbakti kepada kedua orang tuanya, kebetulan durung sempat berbakti, wong tuane wis dipundhut mbek Allah Subhanahu wa taala. Kathah mboten? Ana wong, ana bocah nalika wong tuane iku jek sugeng, gung sempat ngabekti utawa bahkan bedudak kelakuane,
ruwete gak karuan bendina mek dadi nelongso lan tangisane wong tuwa. Dilalah arep tobat, arep nyoba bekti wong tuane keburu kapundhut utawa sedo. Fayada Allah subhanahu wa ta'ala lahuma min ba'dihima. Kemudian dia berkenan untuk mendoakan kedua orang tuanya setelah kedua orang tuanya meninggal. Ternyata fayaktubuhullahu minal barin. Wong sing gelem ndongakne wong tuwa, badane wong tuwa kuwi wafat, iku tetep ditulis dadi wong-wong sing bir, wong-wong sing bekti, paham ra? Dadi ya, paham ra? Dadi desa Kedung Gebang, kambek kitab iku bire gak padha, paham ra? Lah iya, siji akhirat bagian neraka, siji akhirat bagian surga, padha-padha akhirate. Makanya nek semoga hubungan kita ini langgeng sampai akhirat. Ya tergantung akhiratnya bagian di. Lah nggih, aniku. Aku mau ceritanya apa ya? Aku ndelok awakmu gak terinspirasi blas po. Dan kalau nyeritain apa to wau? Bir, apa wau? Anishkurli wali walidek misalnya. Niku contoh nggih, contoh bahwa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala niku rata-rata sepaket. Bagaimana ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, kemudian hubungan dengan sesama. Apa nek kaya awakmu ngene iki? Iki kan dewan to niki. Dewan sing gak jelas. Lah estu. Dadi dewan ya, kamu kudu iling-iling. Contohnya ya Allah, fa amma man a'ta wattaqa. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Jadi Pak, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Nek awakmu iki pengen gampang, nek awakmu iki pengen padan, kunci pertama iku loman. Ya, loman sih, akto sih. Jadi wong pengen diarani wong liya apik, ya. Jadi ana tangga pengen diarani tanggane apik, wis gak usah sobo masjid sih. Ora usah sok-sokan budal Jumatan 6:30. Tapi pertama akto sih, loman sih. Kuncinya untuk diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan dunia, urusan akhirat, pertama loman sih. Nah, komunikasi, teko muni ngasih. Ya, cocok aku. Makanya kula kali ini jan cocok sak madhab kula. Iki lho. Saudara niki jan kula nggih getune sampai saat niki kok ya kenal aku. Tapi mboten napa-napa nggih jenenge wong niku jodoh nggih, jodoh. Jodoh niku angel. Al arwah niku junudun mujannada. Fama ta'arafa min ha'talaf wa matanakara min haqtalaf. Biyen zaman Allah Subhanahu wa taala dereng nitahne kita sedaya, masih berupa ruh, masih berupa napa nggih. Wis pokoke bakal diciptakno tapi wong dadi ngono tok ae. Jek desain. Nek pancen jodoh nang donya bakal ketemu. Biyen teng mriko niku nggih pun ate ketemu. Artine kula mboten saged nolak kekancan kali saudara priyo. Kanten kira-kira zaman tengah rasane Allah taala kula pancen pun ate ngopi bareng ambek niki. Nggih sial nggih. Mungkin nggih. Bejone ternyata barokah tepang saudara priyo saged panggih panjenengan sedaya. Ha niku sing kula syukuri. Nek selama niki kula belas mboten enten syukuri panggih niki. Liyane gumun. Kok iso Allah Ta'ala iku ngenalni aku ambek saudara priyo dosa apa sing gak lakoni. Ya kan ya. Tapi niki kula mboten. Nek niki mboten kula. Niki mboten kula oh iya. Dan nggih, lha tenan. Kula napa ngomong, barang gampang urusan donya urusan akhirat iku memang hubungane niku. Kula malaikat muntan wasiate malaikat Jibril dateng Mbah Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril niku nate dawuh dateng Kanjeng Nabi. Inna hadza dinun irdaitu. Terus ngeten. Malaikat Jibril itu menyampaikan apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulullah. Jadi ada pesan, katakan ada WA yang disampaikan Allah lewat malaikat Jibril, providernya malaikat Jibril untuk Rasulullah.
dawuh inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi. Agama iki agama sing paling tak ridhoni. Wala yuslihahu illa sakha wa husnul khuluq. Tidak ada yang membuat agama ini rupanya agama Islam niki ketok apik di mata siapapun kecuali dengan dua hal. Yang pertama as-sakha, ya loman ki malah. Paham ora? Loman. Dadi nek kowe pengen ketok Islam ki apik, awakmu apik, partaimu apik, perjuanganmu apik, kuwi sik. Loman. Yang kedua adalah husnul khuluq. Illa sakha wa husnul khuluq. Yang kedua adalah budi pekerti yang baik. Apapun masya lomano kaya apa, tapi nek kelakuane niku awut-awutan. Iku lomane kudu rodok sering malian, paham kan? Saestu, kanten siji-sijine barang sing iso nglalekne awut-awutan iku mek loman. Komunikasi. Tenan niku, mboten ngapusi. Makanya Imam Syafi'i, ya atas mireng mboten, minimal mireng lah minimal. Tahu ono wong hebat dadi pimpinane para ulama jenenge Al Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Natos mireng jenengan. Imam Syafi'i niku nek ndawuhne, idza kasurat uyubuka fil bara, ya tasattar bisakha. Tasattar bisakha. Kowe nek wong sak desa, wong sak Tegal Delima, bener ya? Wong sak Tegal Delima kok ngerti kabeh kelakuane saudara Priyo. Awut-awutane saudara Priyo, tenang. Ben kabeh ngerti nek awakmu ki wong apik utawa lali ambek awut-awutanmu, tenang. Tasattar bisakha. Iku kabeh kena mok tutupi kambek jenengan ana kiai macung pengen dadi lurah nang apa mau desane? Gedung Gebang. Kiai khusuk, pol khusuke, khusuk wiridan subhanallah, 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 pol. Tapi bakhile turut sikut. Kambek wong sing jenengan Jumatane belas gak tau uruh jenengan. Wangger bengi gak jelas nang ndi dolane, lungguhe nang ndi, mulih-mulih wis rada awan, tapi gatine mbek tangga lomane gak karuan. Nalika kiai kambek wong sitok kuwi mau pengen macung lurah, kira-kira semua pilih sing ndi? Sing loman. Lho, paham kabeh? Kowe paham kabeh? Artine awakmu nek pengen apik, yo ikhtiar sak mampumu apik, tapi ikhtiar mentok yo sing pertama lho, paham ora? Kanggo bolo-bolo kabeh iki. Lho tenan kuwi. Lah ngene lho. Kiai-kiai iki lho, aku kan paham ora? Nggih. Pancen ngoten niku. Tasattar bisakha. Yang kedua adalah husnul khuluq. Dan lagian dua hal ini harus kita miliki semua. Saestu niki penting nih. Bolo-bolo santri, bolo-bolo warga Kedung Gebang. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aksaru ma yudkhilul jannah taqwallah wa husnul khuluq." Taqwallah wa husnul khuluq. Mayoritas yang membuat kita selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu dua. Yang pertama adalah rasa takut yang kita bangun. Kehadirat Allah Subhanahu wa taala ya sak mampune lah, sak mampune. Yang kedua adalah budi pekerti yang baik. Artinya apa? Lagi-lagi kembali kepada dawuh Mbah Nawawi kala wau. Urusane awal dhewe sing paling penting adalah memastikan bahwa keimanan kita aman, yang kedua adalah bagaimana lingkungan kita aman dan nyaman. Ampun sampai boten. Keranten li'annal Islam ja'a liyurfa'a al-adha wad-dharar anin nas likai ya'ishu fi rahatin wa tuma'ninatin wa amanin. Islam dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya dalam rangka memastikan kita ini rukun, aman, tenang, damai. Tika ya'ishu bi rahatin wa tuma'ninatin wa amanin. Wa amanin. Tumakninah itu tenang. Rohah, santai, aman. Aman. Podo bahasa Arab aman, bahasa Arab Jawa ini podo. Aman. Makanya mugi-mugi Kabupaten Banyuwangi
khususnya Indonesia secara umum, mugi-mugi kalian Allah Subhanahu wa taala terus dipun jagi. Mugi-mugi terus dipun paringi keamanan, kenyamanan. Saestu niki penting nih. Kita ini tidak akan pernah mampu melakukan apapun, baik itu bersifat duniawiyah atau ukhrawiyah, baik itu yang berhubungan dengan duniawi, nyambut gawe, nyekolah nih anak, ngaji dan lain sebagainya, sampai urusan ukhrawi, kados ngaji, jamaah, wiridan, istighosah, kalau kemudian keamanan, kenyamanan tidak terkondisikan. Mugi-mugi bapak-bapak sing ageme lah ngoten-ngoten niku. Lho, niku kok ana sing biru, Pak. Iku TNI anu iku. Angkatan Laut niku, ini cap ahli nglangi. Jujur-jujuran, Pak, enten mboten angkatan laut sing mboten saged nglangi nih, Pak. Hah? Tenan to, Pak. Masuk lek enten akan gak jawab sami kali kula. Masuk ngono lho, ternyata gak alamat gagal lho. Gak oleh aku berarti masuk angkatan laut. Nah, mugi-mugi bapak-bapak yang bertugas untuk memastikan keamanan bangsa ini benar-benar diberi kekuatan zahir batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Pirang-pirang dino nih mulai TV ne awake dhewe, HP ne awake dhewe, kabeh media ne awake dhewe yang bisa melihat berita kabeh urusane anu, Pak. Ngeten-ngeten nih, Pak. Saya itu, Pak. Pertanyaannya hanya gini. Niku onten kaitane kalih bolo-bolo gedung gebang napa mboten? Loh, artinya begini. Artinya kadang-kadang di antara kita ini sibuk ngurusi barang sing hakikate nyoto-nyoto mboten kapasitas dan urusan kita. Niku pun gawan awake dhewe. Contoh mawon nggih, mboten usah urusane bapak-bapak niki wau. Urusane awake dhewe teng omah mawon. Kadang-kadang persoalan rumah kita belum selesai, tapi nalika awake dhewe ngomong nih urusane tanggane niku iso wis resik, Pak. Lho, nggih mboten? Nuwun sewu niku. Nggih mboten? Lho, saestu nih omongnya babakan omong malih kelingan aku. Bahkan Kanjeng Nabi niki dawuh ngeten, malih kelingan aku. Lho saestu niki, suatu ketika Rasulullah niku dikabari kalian sahabat. Asmane Abu Hurairah. Cara redaksi ngeten, cara teng kitabe ngeten. Inna fulanata niku tudzkaru fi kasrati salatiha wa siyamiha wa shadaqatiha walakinnaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Kanjeng Nabi niku ibu-ibu paham ora? Saiki gak bapak-bapak ya lamis kok. Nuwun sewu Pak nih, Pak. Padahal zaman Kanjeng Nabi niku sing dibahas ibu-ibu. Inna fulanata tudzkaru fi kasrati salatiha wa siyamiha wa shadaqatiha walakinnaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Kanjeng Nabi niku ibu-ibu niku pun masyhur. Niku lek babakan jamaah mesti top. Budale dhisik dhewe ngarep dhewe istiqomah pol. Bendina poso. Bengi mujahadah bendina poso. Wah, sedekahe nggih mboten karo-karuan. Wes, pokoke lek nek acara apa ta, mau malah Gus Mati dawuh, kinten-kinten acara ngene sapa jenenge niki? Saudara Priyo niku acara santunan yatiman ngono lho. Nggih. Oh niku lek santunan dhisik dhewe, tapi permasalahane ibu-ibu niku Kanjeng Nabi niku nek kadung nyelatu dulure utawa tanggane jan Masya Allah. Lembut. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Qala Rasulullah fahiya finnar. Fahiya finnar. Masya akeh jamaah, akeh salate, akeh mujahadahe, akeh pasane. Sedekahe akeh tapi jelas melu rewang nang neraka kuwi. Ya minimal ya ngrujak lah nang kono apa nyapa. Wis mampir lah pokoke, mesti mampir kuwi. Kuwi mesti mampir. Tapi kosok wangsule, inna fulanata ya Rasulullah tuzkaru fi qillati salatiha wa siyamiha wa shadaqatiha. Wa tatasaddaqa bil aswar minal akid wala tu'dhi jiranaha. Tapi nek nika Kanjeng Nabi, nika nggih paling salat niku nggih cara jamaah nu paling seminggu pindho paling. Jamaah nggih boten patek sregep. Poso nggih harang kading. Cara sedekah niku mboten muktabar. Bil aswar minal akid. Al aswar niku napa? Al akid niku segamane cara awake dhewe ya paling cara sedekah iku mek
Ya teh ngeten iki lho. Teh tawar. Ya ngene nggih. Jangan gini dhewe ngono. Jangan al-aswar minal akid itu katakan apa barang sepele lah. Cara sedekah ini mboten muktabar blas. Cuma dia tidak pernah menyakiti orang lain dengan mulutnya. Mulut nih, dengan mulutnya. Napa dawuh Rasulullah? Qala Rasulullah ya fil jannah. Oh, nek model ngono iki gampang mlebu surga. Karena tidak ada yang tersakiti, Pak. Makanya aja sok-sokan jenengan kambek tonggo, kambek dulur terus gak apik ini aja sok-sokan. Nek teng Banyuwangi, teng mriki niki usah mboten nek enten tiyang sedo, niku kemudian ditanyakan oleh Pak Mudin kali Pak Lurah. Wah, supe kula. Pak Lurah, ngapunten Pak Lurah. Kula dereng ngapunten. Pak Kades mau asmane sami kali kula. Asmane Abdurrahman. Nggih, Pak nggih. Sami kali kula niku. Lah jane jenengan mboten usah ngundang kula niki men lho. Ah, gitu. Lah, saestu. Lek teng mriki niki Pak Kades, nek enten jenazah sedo, ngoten niku biyen dibudalne nate ditangketi mboten? Jenazah niki sae napa mboten? Nggih. Lho, nate mboten ngoten niku? Nggih. Ngoten niku nggih. Niku nek sampe tanggane moro-moro ngaku selamat kok ade iki ning Jawa. Jawa iki nggone wong sungkan, Pak. Gregeten model apa nalika ditakoki jawabane? Kuwi kok ngaku tenan. Sae napa awon? Awon, Pak. Niku masih catatan jenengan sae teng ngarsane malaikat. Itu bisa jadi. Tapi nek diwale, jane tulisannya wawon tok, tapi tangga-tanggane munine sae, tetap antum syuhada Allah fi ardi. Tetap akan membuat keder malaikat. Kok api ya? Apa ada yang salah ini? Saestu nih sebabnya nopo. Tonggo mbek pangeran niku nemen bedane. Allah Subhanahu wa taala jenengan maksiat 75 tahun, 80 tahun, 90 tahun maksiat mbek pangeran. Jenengan tobat tenanan 7 menit mati. Dosamu 90 tahun, 70 tahun ini dibusek kabeh. Tapi saudara priyo jenengan saudara arep apik mbek wong-wong kuwi peng 15. Apik tok mbek tanggamu, bendina apik. Pisan ae apik. 4. Lah, nggih Pak nuwun sewu lho Pak. Lho, leres mboten? Jenengane arep bon bapak-bapak misalnya nggih. Situasi donya ini koyo situasi omahe jenengan persis. Ibu-ibu garwane jenengan arep jenengan gateni 6 dina, sedina jenengan nesoni, sing diiling-iling ya sedina iki paham enggak? Lho, nggih mboten? Kok bantah men, Pak? Biasa ya, Pak. Biasa mawon. Jenengan tertekan. Biasa mawon, tenang mawon. Musuh ibu-ibu niku kita tenang. Tenang mawon. Pun to? Kadang-kadang aku ibu-ibu ya gumun. Bek bojone galak ya karuan, basan mati kok ya nangis. Muskil mboten jenengan? Muskil, Pak. Jangan ngerti mboten, napa kok ibu-ibu nangis? Masalah. Kehilangan tresno, mboten. Gak. Bar iki sing diseneni sapa neh? Kira-kira. Lah gak paham kula. Gak paham. Gak paham. Lho tenan. Ibu-ibu Masya Allah. Lho tapi mboten, ibu-ibu sing dilalah kagungan bolo adik-adik sing yatim panjenengan sing kiat. Hadis-hadis kuatah sangat alam niku. Napa niku sing paling populer? Napa Gus? Ya Allah. Ana waqafilul yatim kahataini fil jannah misalnya. Ana waqafilul yatim kahataini fil jannah kata Rasulullah. Aku kan mbek wong sing gelem ngopeni bocah yatim iki cedhek banget sesuk ning surga. Nyapa sebabnya kok iso cedhek? Kula tasik kemutan kalih dawuh Al Imam At-Tirmidzi. Imam At-Tirmidzi niku natos ndawuhaken ngeten. Nyapa sebabnya kok iso cedhak mbek Kanjeng Nabi? Li'anna min sya'nin nabi. Li'anna min sya'nin nabi. Oh, likaunin nabi sallallahu alaihi wasallam sya'nuhu ayyub'asa ila qaumin la ya'qiluna amra dinihim. Ayyub'asa ila qaumin la ya'qiluna amra dinihim. Fayakunu lahum kafilan wa mualliman wa mursyida. Mergo nabi kuwi tugas pokoknya adalah diutus pada satu bangsa, satu kaum, komunitas yang jelas-jelas gak ngerti urusan agama nih. Kemudian
beliau berada di sana tidak hanya ngurusi agama, tapi beliau sebagai muallim, mursyid, sebagai pemandu, sebagai guru, sebagai petunjuk bagi kaumnya. Wa kadzalika kafilul yatim, begitu pula orang yang gelem ngopeni bocah yatim. Fa inna min sya'nihi menika takaffulu man la yaqilu amra dinihi bal wala dunyahu bal wala dunyahu. Jadi dari dua hal ini kemudian ada kolerasi, ada napa nggih? Ada hubungan. Kenapa kemudian orang-orang yang punya kemampuan dan punya kemauan untuk membahagiakan bocah yatim, noto bocah yatim niku bakale cedhak kambek Kanjeng Nabi. Mugi-mugi panjenengan sing ikhlas ngopeni bocah yatim ni estu-estu celak saestu kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saestu niku ojo sembrono ada bocah yatim niku. Saya iling-ilingi, aku mbiyen tau duwe dawuh sapa ya lali. Lali aku, Pak. Lali niku faktore luwe kula niku. Oh, dawuh Sayyidina Umar. Oh, tapi mboten enten niki lho, niki teng Banyuwangi rada jarang enten kiai dalil niki. Dawuh Sayyidina Umar iku piye, Sayyidina Umar? Oh, dawuh Sayyidina Umar niki ngeten. Beliau menceritakan dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menceritakan dawuh Allah Subhanahu wa taala. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi, "Idza bakal yatim ihtazza lahu arsyur rahman." Nek enek bocah yatim nangis, niku arsy Allah Subhanahu wa taala niki heret. Lek enek bocah yatim nelongso, ngrasa nista arsy Allah Subhanahu wa taala niki heret. Cilik ati apa nyapo lah pokoke nelongso. Dawat. Arsy Allah Subhanahu wa taala niki geter, Pak. Faqala Allah taala li malaikatihi, ya malaikati man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu abahu fit turab. Malaikatku, delok sapa wong sing nyebabi bocah sing wong tuane alias bapake kak pendem iku nangis. Delok cek sapa sing nyebabi bocah sing bapake wis kak pendem nangis. Inni ushidukum annaman askanahu wa ardhahu an urdiyahu yaumal qiyamah. Seksenono malaikatku, nek enek wong gelem ngeneng-ngeneng bocah yatim kuwi mau. Nyenengne bocah yatim kuwi mau bakal kak neng-neng kak senengne sesuk ana dina kiamat. Mangkane niku dadi adat, aku malah kelingan iki lho. Mangkane dadi adat. Fagana Umar radhiyallahu taala anhu idza ra'al yatim masaha ra'sahu. Maka mulai dari situ Sayyidina Umar angger cetuk bocah yatim sirahe diusap. Makanya enten yatiman biasanya enten acara ngusap sirahe bocah yatim toh. Tapi ora mek ngusap tok wa a'tahu syai'a. Wa a'tahu syai'a. Ora mek diusap tok, bar diusap dikei apa ta apa. Sesuatu apapun itu, ya mbuh permen, mbuh duit, mbuh apa sing kira-kira bocah iki seneng. Oh cuma usap tok malah nyebar Covid to. Urusane nyeneng niki malah, paham ra? Dan kita ikut mendoakanlah, moga-moga adik-adik sing napa namine kami ditilar kali tiang sepai, mugi-mugi diparingi taufik hidayah inayah kalian Allah Subhanahu wa taala. Jangan merasa kecil hati, jangan kemudian dijadikan alasan untuk sampean tidak bisa menjadi napa nggih kebanggaan pada masa-masa yang akan datang. Oh terakhir aku malah iling, gara-gara ngomong ini malah iling lho sik Ali. Kacau tenan aku musuh saudara Priyo. Kitabku ilang kabeh. Hasbul yatimi sa'adatan annalladzi nasyaral huda fin nasi asya yatim. Kalau tasik kamu nonton syair ngoten. Hasbul yatimi sa'adatan annalladzi nasyaral huda fin nasi asya yatim. Satu kebanggaan luar biasa yang dimiliki oleh anak yatim adalah annalladzi nasyaral huda fin nas asya yatima. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nyebar hidayah Allah Subhanahu wa taala, beliau tumbuh
berkembang beliau hidup dalam kondisi yatim, dalam kondisi yatim. Mugi-mugi berkah yatiman panjenengan, berkah pengawasan panjenengan. Mugi-mugi desa niki tambah sae, rencang-rencang sedaya sing manggen wonten mriki estu-estu diparingi manah sing tumakninah sakinah, paringi mawaddah. Lho kadang-kadang tumakninah sakinah mawaddah mok dongakne kanggo manten anyar tok ae. Iku yo kleru. Wong kudune sing didongakne kuwi manten-manten lawas. Manten anyar ora usah mok dongakne sakinah mawaddah wis kemawadahan. Mugi-mugi barokah kempal-kempal menika kita saged kompak, saged mindak rukun, mindak semangat, lan mugi-mugi bolo-bolo tambah pengin supados lari-lari niki dados lari-lari sing kula suwun nggih niki, kula suwun kanthi sanget jenengan-jenengan nek kagungan putra, nek wancine ngaos, jenengan oprai ken ngaji. Syukur-syukur jenengan kersa mondokaken. Banyuwangi kathah pondok ageng-ageng. Kathah wonten Berasan, wonten Blok Agung lan lintu-lintunipun kathah. Termasuk daleme niki Raden Ali Maki Zaini niki. Kathah jenengan pondokaken saestu nih, saestu. Pun to mboten bakal jenengan gedun. Donya akhirat anak jenengan pondok nih, mboten bakal gedun. Dia boleh menjadi apapun, jadi polisi monggo, dadi tentara monggo, dadi lurah monggo, camat monggo, DPR nggih monggo, dokter monggo, pokok jiwane santri. Jiwane santri. Mugi-mugi sedaya dados ahli ilmi, ahli khair. Kabeh do gelem ngaji, anak-anak dadi anak sing apik. Lah termasuk adus niki. Lah niki yogane Bang Thohir niki, masyaallah. Kula niku dereng nate panggih kali yogane Bang Thohir niki. Kula ningali teng TV, ya Allah. Sakniki nek misale prestasi kaya ngoten niku anak jenengan maremno mboten? Bangga mboten jenengan? Ni'amul ilahi alal ibadi katsirah wa ajalluha binajabatil aulad. Pancen nikmati Allah Subhanahu wa taala dateng kita ni kathah saestu, tapi gak ono sing ngalahne nalika awake dhewe entuk kabar, ndelok dhewe anake awake dhewe dilalah diparingi sukses. Ya ora? Kabar terbaik adalah kabar di mana anak-anak kita berhasil sesuai harapan kita. Mugi-mugi sedaya dipun ijabahi kalian Allah taala. Kula ngapunten ingkang agung boten saged matur kathah pun cekap niki, sing penting mugi-mugi jenengan sedaya mboten gelo, mboten pegel, kadung dinteni bentuke mek kaya ngono. Pancen kula mriki namung nawayu itu kula itu halusur kalih niki lho. Pengen melu nyeneng-nyeneng saudara niku lho. Bocah bentuke kaya ngene kok ya dipercaya wong batinku. La ilaha illallah nggih. Pokoke jenengan mugi-mugi ngapunten sedaya kalepatan kula sak rombongan niki. Ngapunten ingkang agung akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.